Kapiyarsa swaraipun lir ombyak banyu samudra. Oh iya lu aus. Ayo senyanggur panjang mlebu situ nih ngawal Mas Brandon. Ayo senjopo senyanggur mlebu nih ngawal Mas Brandon. Terima kasih. Oh aus ya ya oh Betul, assalamualaikum Brandon. Masih bersama Dewa Pelakor. Oh Panole, ayo Dewa Pelakor. Ayo, saudara salamule. Ibu masyarakat Karang Anom pas jauh baik ini yo. Yo, oh, as. Ayo Dewa Pelakor. Yo, as. Doh tipan ya ada saksi Kirono terima duka alis oh alis yo mana ayo muka piso tau kemi ayo empak no boyo boleh iya mana le
sepi durung bisa yang pagalu oke tresno ayo prima no no os Duduk sama kamu nih, ya, ayo. Empat mah banyak boleh. Oh. Ayo, bangka bere. Yo. Ayo, di daerah dimana Mas Duta? wayah wengi hutan krimis ra uwesu banyu kang tumetes dadi setunggun nangis wong sing tak tresnani teko ninggal
sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak empet agawe larut padaku lewat tembang kangen apa bisa dadi tombo kangen iki nandang nguyong rino wengi lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnoku mring sliramu ora bisa ilang opo lali opo pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni paline endah manis esemu liwat tembang kangen iki wujud katresnaku pas ote kepingin nutup kuping api-api sing ngerti timbang weruh ati loro karuan sing katon karuan sing tunggu wong hangsun angan ojo teko pakerati Brandon dinggo parang dadang sing dempi isan aku mati wong liya duweni ending kosong hangriko cekeli manis riko ngomong pahit hang ison tompo kepingin nutup moto kepingin nutup kuping api-api sing ngerti timbang weruh ati loro karuan sing katon karuan sing krungu kembyang sun angen-angen ojo
Ayo deh. Ini salah buka dulu ya. Yo. Ois. Oh. Oh. Ayo, antena boya boleh, rusak gimana? Ayo, Pak kemana boya boleh? Nah, yeay, tepuk tangan dong. Ayo, bareng loro wis, bareng loro. Ayo bareng loro we. Baik, terima kasih. Itu tadi Rapak Hamboyo yang sudah paripurna daripada Anda bersama.
Dan acara berikutnya si burung Raja Wali. Selamat menonton Sugeng dari Sugeng Amir Resani. Tanjakne Cak Duto. Ayo kita lakukan benda. Iya. Ayo Mas Agam tumpah ke mana nih? Bebak Kliwon Pak Risane. Ayo Pak Kliwon mana bisa nih?
monggo kepada Bapak tuan rumah, Bapak Dedi, betul begitu bisa maju ke depan buat diambil dokumentasi barang Ganesha Jaya pasca kedua. Ayo deh, tuan rumah saudara saya buat diambil gambar. Ayo Pak Dedi bisa maju ke depan bersama Ibu Situ. Ayo Pak Dedi diambil gambar sekali. Gitu. Tuan rumah gimana nih? Monggo kepada Ibu Siti bersama Mas Dedi bisa maju ke depan buat diambil dokumentasi. Mas Agam gimana nih? Mas Agam. Oke. Geser ngawaran. Iya.